Garut Kaca sesampune mirengaken ucapangan diganing Anoman Kraman Jayapati anyawang anggon-anggon ning batining Gatut Kaca bener ucapaning Anoman anggon-anggone ya pas ora beda sausap lan Rama Bima Bratasena. Garut Kaca kancang mendek dateng ngajenganipun Anoman. Ngapunten kula Rama Paman, punten kula sangka leres banget tiga panjenengan. Ampura Garut Kaca, pilih ucapane kula boten ecal dateng pamanah panjenengan nyun agung-agung yang pangapunten. Ampura kula Paman. Ya tak ampura Garut Kaca dasarnya apa? Garut Kaca beli beru wis jelas lan percaya yen ramamu Kakang Bima lan aku sedulur tunggal banyu. Ih kula percaya lah sakini sun arep takon. Garut Kaca gendong balik kencana sakado mas arep digawa mendi Jung. Budinga dateng Rama Paman balik kencana bakal kula boyong bakal dateng keraton Ngamarta arti gawe ning Ngamarta karep kanggo apa Garut Kaca. Betis manis belendrang pangeran kacang enak pisan omongane enak pisan ucapane mas pacril kucilik mas pacril kucilik sing anane Cikarang minangkane sing ditembang Budinga dateng Rama Paman balik kencana bakal kula boyong dateng Ngamarta sebab rakyat Ngamarta saniki siwak nglampahi guna tadi lan gagah nyawa bejang yen padeh uga kedah kedodokan wujuding balik kencana sakado mas. Jadi balik kencana diboyong ning Ngamarta rakyat Ngamarta waktu iki lagi ngelakoni guna tani lan gagah nyawa bakatan tinggi leres bagus temen ucapane Garut Kaca dan tujuane Raja Ngamarta Prabu Darma Kesuma angkat rakyat kongkon ngelakoni guna tani lan gagah nyawa bener mung salah paman ya wis ayo bebarengan Garut Kaca balik kencana tak balangaken sakin ayo bebareng ngulati lan butuh keboyong ananing keraton Ngamarta yen makatan matur kesuhun Rama Paman ayo bebarengan ngulati balik kencana Jung lan langsung digawa ning Ngamarta makatan supaga Rama Paman. kodok korek maning pelupa badan siji dipatung-patung arep sapa maning kang emang lamun dudu milikku uji mamaku patoni sareng sesepuh keding sing ditembangi bapak panitia sing mirengaken mama bumi mama kulise keding dan ya kon during Anoman kalian Garut Kaca ngindari balik kencana sakado mas sigek tumindaking Garut Kaca Anoman gantos kang winunus wonten dateng keraton Palembang selenggaipun Raja Palembang Prabu Purwesi nang iki wonten penyukun lagu saking Mas Pahril mamaku cilik sing lagi ning Cikarang nyuwun lagunipun Ping Pitu lan uga bapakku Patoni ibuku Uji nyuwun lagu ugal-ugalan mangga kula sarakaken dateng Mimi Sinden kemawon yo.
kapan bae waktune pengen ngambung pipine aduh mamaku cilik pujaan atine kula ambane laut samudra Gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul amba atine kula yen wis nyawang mamaku cilik ning adepan mata bunga marawata suka waktu bahagia bakal dekat kula dandang sepore pengen katon ayune yen ketemu kula jaluk pipitu jaluk pipitu lawas zamane ora ketemu batin sun rindu Goyang dong. kayak kelayung duh mamaku cilik kula pengen ketemu Mama ku terus. apane laut samudra mamaku cilik Yore Gunung Himalaya mamaku cilik terus. ora bakal Hey, nyusul hey, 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 hey. atine kula yen mamaku cilik ning adepan mata mamaku cilik bunga marawata suka Mama ku. ora bakal dekat Mama ku jadi terus. Mama ku. kula dandang sepore pengen katon ayune yen ketemu kula jaluk pipitu mamaku cilik jaluk pipitu lamun arep rumah tangga bebenaran Ah, yeah. aja nganti awan bengi keluyuran ibuku uji balik esuk Mama ku, mama ku. cangkeme mambu inuman ibuku uji kipe diajak batur malaikat pegat bisa sampenan entok telake mamaku kula ku nrima pokat wis lagi kudune Hey, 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 hey. balen maning Mama ku, mama ku. khawatir kaya sih dingin bapakku mantap sing akhirnya gawe iso Hoi, dibagi hoi. hati sedih pengen bunuh diri priwet keturunan sing ditinggalkan ora tahan yang jadi penderitaan
turun pitu jaluk kampun kanggo anom kula wis aku ngrasa panas ringku demeni wong wis suwe anak telu aja kerek jaluk pegadak won anom Ayo mamaku. cintane kang kliwon anom nambah berat kang kliwon anom Hehe. ati wis janji kang kliwon anom ora mari-mari wis tak lebur ning sejerone batin kang kliwon kula salah kang kliwon yun mangapura kang kliwon anom Mamaku terus. ati ngucap sumpah kang kliwon anom arep nyuci raga kang kliwon anom adus ning sumur sana kang kliwon Sumur anom sanga. pengen ngelepur dosa aja kerek jaluk pegadak Mamaku. cinta ning kang kliwon anom tanpa berat kang kliwon anom ati wis janji kang kliwon anom ora maning-maning wis tak lebur ning sejerone batin Konduring gadep kaca amboyong balik kencana sakado mas malah keniki gantos kang winunus kecapawonten dateng negeri Palembang ketinggal raja kang gagah perkasa kesawange kedewok mata tuhu uang malang pupu gasir dada simbar lambene jebir yen gemuyu cekakakan iler tindrawes Diler kaya pengecrek diler. sinten sejatine raja wau raja Palembang Prabu Purwesi jenenganipun malah kesondong dateng pepati-pepatinipun sekembaran Patipur Kesuma kalian Patipur Jaya sedaya godar pangandikane wonten dateng kraton negeri Palembang gawe gagas selawase mamaku mimiku minangkane sing ditempangi sing dijaluk ngajalali bae selawase aklewan anome keding sing ditempangi sareng mamaku cilike keding sing ana ning Cikarang nangkane kang yaksen mimiku uji mamaku patone gedhe Ole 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 ole. mamaku patone mimiku uji sareng mama kliwon anom sing ditempangi sing dijaluk Mas Fajril kuwu cilik sing ana ning Cikarang gedhe ning sapa sunitip diri ning sapa suyangsa raga minangkane sing ditembangi mamaku Fajril
Mama kliwon anome selenggaipun Prabu Purwesi keseneng dateng pepati sekembaran ketinggal leng-leng regane sependurat boten ngucap aningali raja ing Pelembang Prabu Purwesi ning batine siwek seneng bunga sebab ning Pelembang saat niki siwek kedodokan wujuding bibiting dunya Babu Sri lan Jaka Sedana wis tunduk tekane waktu wis nenggang tekane mangsa aduh mung pada seneng Prabu Purwesi ning batin yang grentes ngaturi pepati sekembaran kengken soal kiambake badan nerangaken senajan rakyat ing Pelembang kesawang subur makmur boten kirang sandang lan pangan nanging Prabu Purwesi eja asiwak turu lali wonten suara tamparupa kepirang dateng telinga Prabu Purwesi ibu yareng ning leleran lakonana lakonana sabaran terima ucap suara tamparupa wau kepireng ning batining Prabu Purwesi ucapan wau Prabu ing Pelembang Prabu Purwesi aja enak-enak aja seneng-seneng memang saat iki lagi kedodokan wujuding bibiting dunya kangaran Babu Sri lan Jaka Sedana nanging inget kapan-kapan waktune Babu Sri lan Jaka Sedana bakal anak kang mapak sinatria sing Pulo Jawa alon alam kaliwaton bagian alon asal kelakon mula Prabu Purwesi ngaturi pepati kengken sowan nanging boten ngucap napa-napa saksana pangandikanipun pepati Gusti sesambune panjenengan medal saking selbeteng keraton napa maksud tujuan kula kaimbalan dateng jenengan unjuk sembah pangabaktos kula Gusti mugi ketampi labala senajan kula Gusti unjuk sembah pangabaktos kula mugi ketampi Gusti ketinggal panjenengan mintel kemawon sareng akleon anome gading minangkane sing ditembangi Jastaya mangga Gusti katuri ketampi bakti kula lan kadang kula wau sampun mintil kemawon napa kang maksud tujuan jenengan ambali kula Pati rongokaken pati aja dadi ora enak mula awakmu kaimbalan durung tuniba ing mangsa tekundang durung waktune waktu saiki rongokaken katrima baktimu kabeh maring priyanggaku sebarike patiku makaten sumangga wonten maksud kados pundi rongokaken pati wonge kesawang awakmu aku seneng aku bunga dasare apa aku nyawang ambarayat ing Pelembang ya
rakyatnya subur makmur, ora kurang sandang lan pangan lan bangunan-bangunan maju. Dasarnya apa? Wis ngabarui aku lagi kedodokan bibiteng dunya babu Sri lan jak kesedana nanging ana tapi lho tapi ne pripun Gusti ngrungokaken aku ora salah bengine bengi Jumat Kliwon aku ngrungokaken suara Tamparupa dilayari masa wande mamaku mimiku sarang auli sekedie sarang mamaku cilik sing aning Cikarang keding suara Tamparupa mau ya gawe ngrentes ning atiku aku tiwas seneng-seneng aku bunga-bunga nyawang rakyatku subur makmur nanging ucapan mau senajan langka rupane aja enak-enak aja seneng-seneng kapan waktune bibiteng dunya Babu Sri Jakasedana kang ana ning negeri Palembang bakal ana kang mapak sinatria bagus rupane kang bakal mapak bibiteng dunya ana ning Palembang cirine sinatriane bagus numpak jukung jekong layare nganggo karung babut pun kang bakal mapak bibiteng dunya ketilang manuk baduri mencrokan ilit kedingin nyenora wirang ning diri awan bengi pengene selalu kesanding mulane aku meneng lan meneng lamun kenyataan iya ucapan mau ya rakyatku bakal kelaparan maning rakyatku bakal kurang pangan lan kurang sandang mula aku ngumpulakan awakmu bakal teperintah sebab sinatria sing pulau Jawa lamun ora salah kang duweni jenengan Arjuna Panengah Pandawa nyebrang ning lautan Palembang cirine numpak jukung jekong layare nganggo karung babut un kang bakal tak tunggu kenang aku mula aku tak perintah tinggalakan karaton Ngamarta budalan tandura ranking ulaman kadang ati ibuku uci sing ditembang Ole ole kusi pasimi pajar orang tetap anonomi orang gelas ngadakan janji kempas kaya sisi jahe jadi saksi up ip up ip up ip up ip kakurin kosi bebejan pacar urang ulasong asal subana alah munah toing yo margi pesimis bahan panharapan diganti pujan lagu naon yo Mbah dados maksud panjenengan Gusti pripun Watya Bala dibagi loro sebagian jaga keraton Palembang sebagian maning budala tunggu ning pesisir Palembang nunggu setekaning sinatria kang cirine numpak jukung jekong layar nganggo karung babut udelang kamaning kang bakal mapak bibiteng dunya kang ana ning Palembang aja sampai dasar ning pinggir laut Palembang dibandingi bila perlu tim bunuh mati krungu
mekaten tujuan jenengan wis ngancik tekaning janji wis ninggal tekaning waktu dinten kapan kula ngatur wadya balak kengken budalan saking keraton Palembang langkat dina kang mlesak saat iki pisan awakmu dibagi loro wadya balamu tunggunan ing pinggir laut Palembang tunggunan setekaning sinatria kang bagus rupane kang aran Panengah Pandawa Arjuna sing pulo Jawa kun kang bakal mapak pipiting tuja Babu Sri lan Jaka Sedana kang ana ning Palembang boga aturan wadya bala makaten semeng wadya bala kabeh nggih kumpul kabeh secandake secekelek perintah Gusti Prabu wadya bala dibagi loro sebagian jaga keraton Palembang sebagian budala ananing pesisir Palembang nunggu setekaning sinatria bagus kang aran Arjuna cirine numpak jukung jekong layare nganggo karung babut krungu nggih mangga Gusti wadya bala sedaya sampun kula atur matuaning jaba mangkatan pakat tikin lun pinggir laut wadya balaku dan perintahku budalan moga selamat dan moga ketemu sinatria bagus kang aran Arjuna Panengah Pandawa nyebrang ning negeri Palembang ya aja digawe urip dibunuh mati sebab pun kang bakal mapak pipiting dunya yang ada ning Palembang
ning Wadyabala Palembang asawang ting grutuk ting brubul kadiyawani golong-golong kaya panjak marani krasmana sing wetan balikin ulun tiwas sedan balikin kumpuling Wadyabala Palembang Wadyabala ning Prabu Purwes wonten dhateng pesisir negeri Palembang ning pinggir laut ketinggal Wadyabala Punggawa Wadyabala Denawa ting jerjek malah Wadyabala satria langan budaya segede-gede terutama tukang imbal wis nganti mah tekade ning janji kumpuling Wadyabala Palembang saksana pangantikaning Pepati negeri Palembang Pati Purkesuma Wadyabala iki iki pegawean sing paling berat wong nunggu contohnya isun perintah Gusti Prabu kongkon nunggu setekaning sinatria bagus sing Pulau Jawa kang cirine numpak jukung cekong layare nganggo karung babut lah kata-katakan malah perintah Gusti Prabu yen ana tekaning sinatria bagus mau sing Pulau Jawa aja sampai dasar ning sepinggiring pesisir Palembang perlu den bandringi bila perlu dibunuh mati nanging priwen wis lawas nunggu ning sepinggiring pesisir laut Palembang nanging langkat tekan-tekan barang anu sangu-sangu wis entong arep priwen Gusti labdala Raka Pati panjenengan katur kang sabar niki sarang ibuku ojek keding mamaku patoni sampun sakseneng kumpuling Wadyabala Palembang Wadyabala ning Prabu Purwes tandang boten kauningan yen Arjuna sampun dasar wonten dhateng pesisir negeri Palembang kesawang dhateng Arjuna kumpuling Wadyabala kageteng Arjuna iki Wadyabala sing endi lan lagi apa kumpulan ning sepinggiring laut Arjuna perlu nyelidiki mamaku patoni kang paling eman sarang ibuku uji matur kesuwun malah damel kaget sontak ning Arjuna anggur-anggur Wadyabala semene pirang-pirange kumpul ning sepinggiring laut apa tujuan dados tujuane Arjuna pada nyelidiki maksudnya apa Arjuna medhek ning grombolan ning Wadyabala mau nanging Arjuna ngwatek ajlimunan wenang deleng ora wenang den deleng wenang deleng Arjuna ningali Wadyabala ketinggal sedanten ora wenang diteleng Wadyabala semene pirang-pirange dugine Arjuna boten wonten kang uning mamaku ibuku sareng kang nulis anom sampun lamun yen ngucap ning batin Arjuna cak lagi apa sejati ning
Wadya bala semene pirang-pirange kumpul ning sepinggiring laut. Tujuannya nyelidiki Arjuna boten ketinggal dugine Arjuna. Wadya bala kabeh sedina iki sinatria bagus kang aran Arjuna janaka langkat tekane senajan perintah yen tekane Arjuna aja sampai dasar ning sepinggiring laut Palembang dibandringi dibunuh mati nanging di langkat tekane mimiku uji mamaku pantoni wong kang paling eman dhewe. Jare Arjuna meladalah jadi wadya bala ning Prabu Purwesi wadya bala saking Palembang kumpul ning sepinggiring laut lagi nunggu tekane isun wis keweruhan yen isun tekaning Palembang bakal mapak bibiting dunya kang aran Babu Sri lenjak kesedana mula sabar-sabar mali anoman ketinggal wadya bala semene pirang-pirange boten kauningan dugine Arjuna atek wajilimunan dirajut ning Arjuna ketinggal wujuding Arjuna. Adalah kakang pati priwen lamun boten salah niku teng pengker panjenengan wonten sinatria bagus rupane aja bohong sing mau galaka wong-wong ana tukang keduk kebudek beli mungkin ana wong tingali mawon kakang adalah bener sinatria bagus menusa kejare bagus pisan Bagus kayak sing tukang awit syuting. bun-bunan sampai dalamakan sih langkah belang-belang Kayak tukang syuting bagus. sejene kayak tukang gong sikile belang lu Gong bengi. sinatria sundur teja sulaksana tejane wong becik sulaksana isu nembe weruh ana sinatria biweruh sing lor kidule sapa jenenganmu sing endi apa maksud lan tujuane beber ilmu biweruh sing lor kidule kaligane ana ning nggon isun sapa awakmu yen takon ning isun ora duweni tempat panggonan ladala sinatria semene bagus ya ora duweni tempat panggonan ancelongan lamun pancak metu kang nyutuk mana nyutuk meneh kini Anak padane gua. terutama tukang kecerek tuang kemet awas bakal mangkat ning kono tujuane takon maring priyanggan iya sapa sejatine awak isun ora duweni panggonan yen arep takon ning isun satria margana wong semene bagus ya arane margana ba bener ning kono sinatria wadya bala saking negeri Palembang wadya bala ning Prabu Purwesi kang dipimpin maring Patipur Kesuma weruan ya weru isun teka sing mau maksudnya takon napa isun takokaken mungkin awakmu kenal karo Arjuna penangapan dawa sinatria bagus sing pulau Jawa mungkin awakmu kenal margana ari marga kudalan anak kon kana tentu ning digenahe anak wonge ning desa ndi ya duwe kenalan duwe demenan kiyen wonge cangkok masih urip yen kono takon Arjuna penangapan dawa isun ora kenal ora ngweruhi nanging gak bakaran Arjuna wonge beli sembarangan maksude beli kena dirasani yen dirasani sore ya pasti bakal teka sore dirasani esuk pasti bakal teka esuk alah ngomong apa sih Margana Apa sih?
Arjuna Janaka blikna dirasani sing mau isun ku ngomong ku Arjuna Janaka Arjuna nanging endi jare blikna dirasani Arjuna wonge ana ning kene endi sing nabu apa nabu keduk Arjuna tugel bliado blibar Arjuna ana ning ngadepanmu jangka 5 kilan lan badane awak Arjuna ana ning kene jangka 5 kilan karo badan isun bakal tak coba 1 loro 3 4 5 lho berarti awakmu sira kang aran Arjuna penangapan dawa beli loro beli telu isun Arjuna penangapan dawa bener tujuan awakmu tekaning Palembang arep mapak bibiting dunia karan Babu Sri dan Jaket Sederhana ora salah isun bakal oli amanah bakal mapak bibiting dunia kangaran ning negeri yang menyerahkan umur Arjuna balik apa masih pengen nyakseni srengenge balik ayo balik bokat ning kono beli gelem balik isun sing balik guyon bae isun li bakal balik tujuan isun lan oleh amanah sing Babu Sri yen isun kongkon mapak bibiting dunia kang aran Babu Sri lan Jaket Sederhana isun li bakal tinggal kelangkang bener-bener pengen mati Arjun wadya bala kancaku secandake secekele tabu gong, tabu kendang, tabu kecrek, terutama rangsel aja kari Anggo apa? ya bokat bae, ana luwian, kopi ilang sing esuk.